capek gunung kelingan Mas Kindi Kelingan apa Pak e? kenang pendel Lah. Oh, nganu, kelingan Mbak. sing dhuwur kae Nggih, Mbak Nova tutu berarti. Iya Mbak Nova ya Mas ya. Nah, jan piyai kok apian kae iki. Sekar bisa sokar ditanya Adiano teman berjuang berkelingan anak-anak biar tak obedi kita iki ono jarene wis mangan keturutan sing digadang bola gambol hae hae opo ono jono ewa awe ewa oh my suwung Syukur bisa syukur bisa nyawang gunung desa tadi raja bola tumpah gambol hae hae momen potko Sampun Pak e. monggo kula ajaken apa monggo manut Nggih, wah jan sarwa prasaja ning sekeca nggih Pak nggih. nggih Nggih. Ki ngaturaken sugeng rawuh sing pepanggihan dumateng sedaya para pamirsa kakung putri kang kinurmatan hanya wit sekalian kula saking saking jadilan panjiana wah Mbak Tari. Dalam Matur Mas. nuwun sangat keparing nyawiji kalian kula sak kanca. Sami-sami. Diberkahi nggih Mbak Tari. Jih Mas. suara ketemu Nggih. Bisa nih. Pirang tahun Pak Budi? aslinya ya wong telu iki biyen Asli nih. Jih. Dilencengin apa maling Mas Kindi? Monggo amboten ngelis ya kula niku. Apa ini playlistnya konco-konco? apa Mas Adul Nggih, DAB yo. Wah, matur nuwun sangat DAB. Apa DAB? Pria idaman. Nggih. Wow. Oh, Kok gitu. gasik? Oh, rung sida. Mas Didot mah nyeneng nggih tenan Mas Didot iki. Mana Mas Didot sudah Golek-golek hadir? tanggalane iki angel pun dawuh jare Mas Didot Sampun. Sambon nek sak lampune gasik tekane bersama Garwo. nek sak lampune tekane gasik Nggih nek kalih lampune. Nek pesen kali Mas Didot iku kedah 3 sasi sakderenge acara. Nek ora rakumanan. Nggih to, Mas Pedro.
Mas Bedro wonten. Wonten. Wira rawuh ya. Non? Kemal Setu rawuh. Rawuh. Mungkin apa? Rawuh wonten. Gimana Pak Budi? Mas Pedro tidak kelihatan? Kemarin Mas Pedro buatan sumerep Mas Pedro apa? Boten kita. Oh, mereka nganu kok ya makhluk halus. Niki sing absen nganu. Sinten Mas Mas Kendi? Duwek. Oh, kemana? Mas Duwek menika nderek Pak Anem Dwijo Kangko. Oh, alah. Iya. Monggo. Bener ya wonten bener. Mangke wonten. Menyusul. Nggih, sing mboten wonten namung Mas Duwek. Nek dobel barang. Mas Duwek ki nganu ya. Kelarisan kok ya. Larisen. Salah nggih. Sak menika ngabdi wonten Kraton Surakarta. Oh, lah ngoten lho, Mas. Kan nembe wonten jumenengan dadosé nembe pisuwanan ten mriku. Anjing ngoten. Monggo kanca-kanca. Monggo kanca-kanca. Panjenengan
lajengaken semoga Sak candhaipun menapa Mas? Lagu lawas kayak viral. napa Pak? Apa? Bukit berbulu, berbunga. Berbunga Pak, berbunga. Bukit berbunga. Berbunga. Mas Jakob bukit berbulu. Niku lak Mas Yakob. Sugeng rawuh Mas Yakob. Sampeyan itu elok Mas Yakob. Elak ya Mas. Nyenengke. Lah wong timik-timik kadhe karo wis cemlorot Wah, ngono lho cemlorot, Mas. manter-manter Mulane aku nggo kacamata. Oke. Sakmenika sampun menyandang status guru besar. Oh ngoten. Selamat ya Mas. Siswanipun kathah. Banyak. Wah, kathah. Derek mangayu bagyo. Itu nanti berkurikulum buatan Mas. Oh ada. Nggih. Ada kelas 1, 2, 3. Ake ya oke. Apa nih? Ake. Oh ake kata.
Pranyata gawe kuwira. Iya. Oh. Oh, Jos. Mas Wisnu. Oh. oh, ya. Yo. Oh, ya. Yo dibantu yo. Oh. Ati
Pak Gur. Wesi. Leren-leren rumiyin Pak e. Ah nggih. Saya tolong Bapak malih. Nah, longgar wektalipun longgar. Nggih. Monggo. Mbak Dwi. Manut Mas Adul. Mbak Dwi Android. Bojo loro. Yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rinu dedrong ning atiku dasar biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa Abah Kidi. Sliramu ojo teka karo putramu sinada aku ora guna popo turku dewa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa Abah Kidi. Sopo sing ngajari Pak e koyo
Baca apa ya ini? Pripun Pak? Kleru. Boten. Boten. Bojo iso kleru. Wah. Mlebu kamar mbak ini kena dine. Pripun niku diabi nek ngeten niku. Ora. Boten sing ngajari jenengan sekop-sekop niku sinten Pak? Sing ngajari jenengan. Kuwi iki nganu to Mas, ceritane kayak ning Mas Didot. Nah, ngono kuwi. Oh, dajari kaya Dadi sekap-sekap ora ceplok-ceplok ngono lho. Mas Didot ki ngajari Pak nakal. Iya. Yo Mas yo. Mangga. Apa Mas Jakob? Dilongi. Tereng. Oh, terus ke Mas Kindi. Ayo Mas Afi terus ke. Pokoknya ini dokter hantu belum mau bekerja. Ya, masih kita yang bekerja keras bagi kuda. Orang gelem kerja SP kuwi kok. Mboten Kang Mas, mboten S2. Enggak S2. Aku bocahmu. Nggih. Heeh. Niki lek urip jenengan ya. Oh. Oke. Lah ditarik dulu, ngeyel. Ayo. 3, 2, 1. Panji Anom. Hiya. Yo. Yo. Kondur. Ayo Mas Yakob. Yo. Yo.
habiskan. Yo. Satu kosong. Hei ah. Oh, iya. Oh, Hup ya. Mundur.